ilang sing apik-apik. Nang apa jenenge sing apa jenenge nang ndi kok pitik-pitik mau tulisan master hias ngono kok. Heeh. Gila Pak burung. Tuh apa tuh ya? Pasar burung Muntilan. Embo ya. Ketoke memang lapak-lapak ngene iki kok ketoke. Ketoke memang lapak-lapak ngene iki ketoke. Oh iya Pak sebelah kono apa ya? Ya. Kono apa ya? Oh iki lho. Kene iki lho. Kuwi lho. Tulisannya kan lho, sing kok pitik-pitik kan lho. Wih, heeh ngono kuwi ketake. Kono kita, nanti kita iki ya. Heeh iki heeh. Oh iya. Gitu. Wih, ya. Heeh. Maybe. Ningali. Rumah kota. Sing apa ya? Sing anakane? Oke, sing nek Kanada sing alit. Oke, nggih. Kanada niku sing kuning nggih. Iku pasang nggih. Oh, pasang. Pasang ndelok. Umur pinten niku, Nggih? Iki ya 1,5 bulan. Ana ngerti ngertos lanang itu. Oh, iki gegere abang iki lanang. Oh. Ini ayam kapas, ayam Itali, ayam mutiara, ayam cemani. Masih dilem terus, Nggih. Nggih, ngaten iki nggih carane gak arep metu. Iki nembe mundut kok. Ini kudu di BR terus kok ngono. Iya, Cuk. Kasih BR terus yo ngaten iki. Ah, di BR nek alita, Pak. Nggih. Tetep mami BR. Lah ngaten iki pun ketok lanang wis ae, dereng nggih. Ah, kula ngaten niku teko prediksi, Pak. Ah, nggih. Teko kados sing kelire sing sae ngaten, Pak. Tipe seneng warnane lah. Iya. Untuk kula posisine tempasan niku BR garing nggih, Pak. Sering masalahnya ini ngaten to. Tempasan niku ben ketok resik to, Pak. Wah. Ngene telesan niku resik to. Betul to. Resik to kita niku. Mboten pane teng Briyo ngoten. Pun nggih rawuh lah. Perkenalan. Ah nggih. Berarti itu kan ya. Enjing mawon. Lagi nak niki wis Kira 1 ceket. niki Pak nggih. Nggih, nggih. Mas enten jenengan? Oh, mulyana, Pak. Oh, mulya. Nggih. Nek dumbar jarang ora to iki? Jarang ora. Nggih. Tetep nggih. Sak mabur niku nggih. Di mabur lah pitik niki gampang pitik peliharaan dadi kuwi nggih. Dalam meraih pitik ngoten mawon lah. Nggih, nggih. Mengko yo bali nek dipakani. Nek dikurung riyen. Ah nggih, nggih. Pokoke seminggu nggih. Ah, ngoten. Bungkus ayam Itali 150 pasang. 4 bulan nggih niku nggih. Nggih, niki ya 14,5 niki ya 14. Dadi nek selisih kilo. Tapi batian ini ngapik, Pak, resik. Nggih. Dadi nek batin niku batiane resik.
Boten bocor terus tandes ini lho. Nggih. Nah, kan ono sing ora ana sing bocor, ana sing kurang tandes. Iku lek pripun ngoten niku. Nah, niku kan jenisnya dari induk itu, Pak. Oh, Jadi kabeh ini kan induk. Ngoten iki. Bapak nggih. Nggih. Sing nek mutiara iki ndoke setahun pisan ngene iki. Ada musim hujan nggih. Musim hujan, Pak. Musim hujan. Ngoten iki kan jeneng nek sing di taman-taman wisata. Nggih, tandingan nggih. Kan kaya titik liar, Pak. Titik alasan. Nah, ngoten lah. Matur suwun nggih Mas nggih. Kandangnya golek mandi. Kandangnya golek mandi. Kandangnya golek mandi. Iya. Cek gocek ke jilid. Semoga golek mangan. Golek kok isin. Ora dikumbah. Ayo. Soto seger. Sing ngandangnya murah nanti. Endi ta? Dita? Iya kandang-kandang lho. Oh. Sing murah-murah wae sing Ono ora? kandang doro iki. Kandang doro ngene iki. Iki kandang doro ya. Iso iki kandang iki. Ora kecilikan semono kuwi. Karo sing semene iki. Lha Iki Pak ya, semene iki Pak ya. to. Dalah iki Pak. Yo. Ini nih pasar burung muntilan. Kapan-kapan saya ada jalan-jalan ke sini aja. Ini karena udah habis libur, begitu ramai juga. Karena pasar pelikiran. Udah mau tutup. Atau kok sing cilik mukae sama ringkih he. Ana kae paling entuk 80 ning kok kira ning sama ringkih he. Ugi wonten keluhan pinggang biasa mergo kesel utawi mergo ginjal ingkang kirang sehat ugi total satu wonten jadi datang kesulitan wonten ing mriki bisa ditangani. Oke, udah pasar muntilan, pasar burung muntilan. Kita lihat ini kandang ayam.
Kali niki. Buka sing ndi? Anune sekate gede sing ndi to? Ringe. Bodo. Sami kayu bunten. Kayu. Saya sebut itu. Nah, Sami mawon. mboten wonten sekatan ki. Sekarang Ini regine pinten wonten sekatan. Sangat. Nek agenge sami. nek sekatane niku permanen mboten, Pak. Takut ditutup. Mending sing rasa, mending sing rasa sekatan. Niku kalih niku sami. Sami. Nah, men babune nang apa kok, Dek? Enggak gulung. Saya itu kira Sami mawon. Itu rakyat. masih pinten, Pak? Kantor pasar. Lho, Gembira. tiga misal. Boten begal anu sama menika. Ini kan kantor sawit kantor sami. Kira kayak gede iki ya. Jembar iki. Arti. Asing kae Mas Enggi. Iki wis kendaraan juga mungkin. Ayo. Itu bae. Nek sing sing anu ora to iki sing apik maksud iki ora nang anu. Gedene padha ora to? Nah, agenge kalian itu ageng ageng itu. Ngaten iki kawan dosa ya. Dindi to. Heh? Ada sidik. Sing di harapan. Arah sing kayu. Sing ki sisan. Oh, itu kok. Ya ora apa-apa.